Pak Keterka ndako dewan apa? Dewan. Dewan apa? Ombo. Aki golek partai. Ya muga-muga engko warunge tutup engko. Ora ya golek liyane. Golek liyane sing buka. Dodok. Nekat Mbak Mi. Ya, iki ngersake lelagon langgam remu ning dibawani uncal-uncalan ya Le ya. Ya uncal-uncalan ya. Wah aku kuat aku ning nguncalke. Kang. Berarti kono ngelokke aku lemu. Ora. Hah? Ora ngarep buri padha itu. Padahal wingi rasan-rasan karo aku lho Mbak Ayu. Pripun? Om, mbok piye ya carane supayane bojoku iso awake iso langsing, iso bentuk kaya gitar kaya Ika iki ya. Nah. Oh. Mbok ora cucuk tumbakan le. Iki jane golek saran apa meng arep bibrek? Bribek. Ya ora ya ming ya karepku ki tak nggo ngelong-elongi Oh, gaweanmu jebule nek ning omah nek cerita, "Oh, Mbak Ika kok nganu ya laris ya." Oh, jebule iki kuwi bentuk curahan hatimu to. Ora. Ya minggu Rasa ndungkluk mbiyen mau ndangak ngene kok ndungkluk. nggo intermezzo. Kalah lucu karo Pak Janu. Aku minder ya. Iki Pak Janu jan lucu tenan. Lucu ya. Wingi bareng aku tak dungkit tengah sawah. Lah piye? Kalah ngesori karo kono. Ngesori aku wah asem tenan aku. Mayang ya disori, ndagel ya disori. Sabetan. Piye sabetane piye saiki Mas? Elok. Heeh. Atase zaman pisanan mayang. Heeh. Pas ulang tahun almarhum ora ming Baladewana seming ngono to. Nek saiki jian jos. Mentale ya wis terasa. Mentalmu padha si Om le. Ning blebute aja ditiru Le. Ning ya kudu lomo kaya almarhum pakmu. Ya iki nek kono ora lomo iki sik kacau aku karo Pak Janu. Ning tenan Mas Keswan aku nek ngene iki yo melu berbesmili kelingan nalika Mas Gading biyen isih apa kuwi Mbak Agnes Bayen Mas Gading biyen kan kancane Mas Seno biyen yo ning karo aku biyen. Wah, begitu aku ki ya iya kowe kono. Sik biyen takono Bu Agnes kae seksine Bu Agnes biyen begitu krungu kabar nek Mas Gading bayine lahir kakung wah panjenengane almarhum langsung jingkrak-jingkrak aku ditabuk anakku lanang pokoke iki jagone mayang ya iki alhamdulillah saiki Mas Gading kelakon mayang saiki Sampeyan ditabuki oleh apa? ora oleh apa-apa Aku ki gundulku dikeplak 200. Jaman semono. mbok coba yuk bojomu tak keplak jajal Ora metu. Ora. Wis ra duwe kok ya. Terus dasare angel metu pisan ya. Nembang rasa. ya yo dibawani saka Mbak Ayu neno Nono memanisi hangu jiwa. Iki cakepan saka ngendi? Mbok rasa ngowahi. Salah ya. Yo. Iya. Wangun San. Arum ro gundule rawani ayo. Mabluk ngono Lemak tok kok. Semene kok gaji tok. Lho jare seneng sing gedhe. Carane wedhus gembel iki. kau bojone kok dilokke wedhus gembel Wis nananana memanise marati iki ning kene iki lho Pak aku ning kono kok tak gede banget Sopo gede Aku. Jan iya ya sak larik suarane ra usah dimani-man arep sok bengi mayang neno pacaane mung prasaja sik digandrung ki sapa wong bawa wong loro kok ora romantis bayangke lho bayangke terus kono ki nututi bayangke sapa bayangke sing langsing maksude ora hah bayangke langsing sapa ora seneng wong langsing lah kok tekok-tekokke Mbak Ika oh sok kae Mbah geteres kae kitiger kae ya wis alus manis wirah
Mbak Ika iki? Ah wong kono wae ya lali kok. Tak Padahal takon liyane ya asline ya iso jedhekke Ya, iya. cakepane to yo. Kene jane dadi wong ki nek bodho ngene iki ya lalen lho iki. Rina wengi mung taban Bel. Nganggo tratapan bareng. lapor ke rapor tades. Kayak biyen Pak Ibut kae. Anggrono wong wedok nggo kathok putih senenge kae lho. Muntang manting tanjena Nimasira duh wong ayu Dayo kono gampang temen ambe wis rampung kok senengkokke wae iki ngopo ayo tak hah ngomong to Mas Gading jian iki gumun karo awakmu Tina ora lah ngopo untel-untel iki dredeg iki padake beda ya joget ya Ya joget. joget ayo Anu ling ngendangi karo masmu. karo kakak Yuk. sajake katerango antara niku dene sampun di kakak ngaten saiki njur benten apa pancen sampun basa wis tenagan Kene pinter nek joget. Wis kaya Mas Gareng Semarang ya. Heeh. Iki gareng pung. Padake gareng pong war. wis nyeluk aku to saya garengpung aku ki wong lanang tak anggap apa Ayo bojoku. demeh kahanan ngene iki Heeh. wingi-wingi jaman almarhum Syekh Sugeng laris tok sembah-sembah Lah aku yang melu nyambut gawe padake. lah terus detku tok enggak tak kene ngono kabeh detku ki Lah
Lah iya kudune yang ngono kuwi ya. Dari saiki angel sia-sia. Eh, Kongko. ora ya, kok sia-sia piye to? Gareng pung. Heeh. To. Jik. Ora lho, aku ora muni njek lho. Kalau celokane njek to, aku ora njek. Lah, nek geter ping pisan kok kowe bola bali. Terus ke ora, para padu. Terus kira. Padu wae. Weh seneng Kan ndelok boxing e. boxing. WWC apa kae? Apa? Kok WWC? Kon nang WC ngono yuk, Mas. Ora. Sik gelut-gelute apa? WCW, cepian WCW. WCW. Kuwi apa to kuwi? Oh. Oh. Kok kaya kodok. Kodhok saiki. Aduh, kok aku kan muka salah wae ta? Agem. Wis tak celok kodhok. Celodo. Njik. Edan ping papat. Ini lho kaya kodok. Carane supala genep ping 1000 cokro sirahmu. Kok ora ono lekokke. Ayo sirah iku diganti sirah liya. Oh. Ganti sirahe. Ganti sapa? Eh? Sirah Yupras. Ngopo, Dok? Iki ngopo kowe? Yuk. Kenakan was jalagan anggung darah tresnan rawuh Kaya Mas Gareng tenan. Ngapa kok guyu?
Hah? Iya, seneng ki ngopo? Seneng. Nah, Seneng. lah iya sebabe Mas merga. Gading mayang. Heeh. Jak Kapan? Saiki. saiki. Sesuk. Ambo. Ganti yoga ya mbok ya le ya. Ora, ning ya Aja ya. upama ganti sesuk jenenge tetep warga laras ya ya. Pokoke nganti om-om iki do tua-tua bulan besok wis tuwa sangkake sesek. Dua-dua. Kayak lopas mecicil-mecicil itu. Nah lurek anu ya Mas Keswan kaya Suwardi Ki Suparman biyen ya warga laras. Terus regenerasi Ki Sena ya golek kanca meneh warga laras. Ah sesuk awak dhewe tuwa-tuwa Mas Gading laris ganti meneh regenerasi ning tetep warga laras. Aku laris tetep sik wiyagane Larmandoyo. Mandoyo. Ayo. Ora ya ora anu. Ya dikonke Mbak Ayu. Mas Keswan Mbak Ayu. Ya, siap ya. Ya kayak Bali nganti Yo, gawe neh. lera-lere isih minangkani pambutan isih ana meneh mengko ndak kagol-kagelan sing ngersake. Saka sapa diwacake? Ceket-ceket ya. Tak wacake dhisik. Assalamualaikum, saya Marisa dari Hongkong. Wah, dari Hongkong meneh iki. Mengucapkan sugeng ambal warsa kagem Pak Putra Dikari. Semoga panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinipun. Ugi salam kagem kru warga laras semuanya, salam budaya. Nyuwun lagu tembang kangen sampun transfer ke rekening Mbak Elisa, matur nuwun. Ning nominale ora kepareng disebutke. Ya pokoke pira ta pira diaturake, matur nuwun. Terus saka iki ana meneh Tondo Tresno nyuwun lagu lali janjine kalian Mbak Agnes, matur nuwun saking Ibu Hamidah sampun kepareng transfer 500.000 ya. Minangkani pamundutan iki mau sing mengku hajat utawa Pak Dikari Guna Bina Baladewa ngersake Loro Asmara ben ditembangke Mbak Ika duet karo aku wong sing dikresake sing dueti aku ning iki ana susulan meneh Ki Geter Mas Dodo kameramen supados joget ndampingi Mbak Ika. Iki aku dueti Mas Dodo ndampingi Mbak Ika. Ya, cocok to kanca-kanca? Ayo Mas Dodo dikancani Mbak Ika. Lagune Loro Asmara disepet dhisik Mas. Mas Dodo karo Mbak Ika ben jumeneng yuk. Ndeng plak-plak. Jumentang ngancani Mbak Ika nek ora gelem njaluk diantemi ayo ke ngadeg timbang dikrujuk banyu ya engko perkara nah ngono kuwi Arep ngopo? Nyanyi. Arep nyanyi. ya apa arep tok dueti dhewe Ajeng duet. Oh ya, Loro Asmara ya iki minangkani pambutan ya. Aku tak ngintroni wae langsung dangdut Mas. Yuk. Aduh
Dadi ora wingi. Elok bar pentas iku. Engko jatil kok angel. Ketok nek Bayu. Aja saya kelebon iki. Lanjut. Yuk. Aku ngenteni Pripun ya, Pak? Pripun? Adik. penonton kecewa. Kon joget ora. Sampun, Pak. Ya, nggih, terima kasih. Isih rong lagu meneh. Apa Pak kamu sing ngersake lali janjine dimedle sisan karo tembang kangen. Sapa? Dienggo penutup Mbak Agnes karo Mbak Anting. Dasare iki sing disuwun ya Mbak Anting karo Mbak Agnes. Ya, ayo. Mbak Agnes karo Mbak Anting dieling-eling lho iki lali janjine gong 6 terus tembang kangen gong 1 mangsa borong para pembalung. Rasa kanggo bawa. Mengko lakone soalnya dawa mburi iki. Dienggo penutup. Tembang kangen. Lila lila. Kok kendang meneh? Kok kendang meneh? Saking kanca-kanca saking okehe apalane nganti tembang kangen introne kepiye. Ya ora apa-apa sing penting iso ketututan ya. Sesuk digayeng kene ya Le ya. Ya siap. Apa kae sesuk mangsa borong leh munggarap karo si Mbak Anting karo Mbak Agnes
lan ibu-ibu Waranggana. Sesuk nek pentas meneh Mbak Anting digawe meneh, ya ta? Heeh. Digawe. Heeh, digawe meneh. Wis yuk. Le. Kagong Petruk. Nggih, Pak. Iki lakone pancen ya dawa mburi. Dasare penjerane Pak Gina Baladewa pancen ya ngersake lakon sing tokohe Baladewa jumbuh karo karakter Baladewa. Baladewa kuwi nek iya ya iya, nek ora ya ora, piyaine ya pancen jujur, wicaksana dan berwibawa. Baca iki lakon sik ya. Ya. Muga-muga tetep lestari lan tetep nggonmu ngudi, tetep semanggem, tetep mempeng, cancut, gumergut, nggonmu tansah ngudi, mulai iso neruske perjuangane ramamu, betul le? Betul. Ya, ayo dibaca sik ya. Ya. Langsung sampak wae, Mas. Tata gati wyasa indriyaksa sara maruta pawana kono margana Pancabayu isian magulingan lima de Pati Yudakoti inggih wonten timbalan dawuh sinuwun Prabu Naga Prasanta inggih Gusti kula ing negari Renggabumi awake dhewe saiki wis kekadar ana ing Kondawaru ya ing repat kepanasan iki merga nalika semana kowe tak utus supaya munggah ning Kayangan Jogreng Saloka kang supaya nglamarake calon tetimbang aku ya kuwi Betari Surendra. Nanging manut aturmu Bathara Guru Lumantar Bathara Narada paring dawuh supaya aku ngenteni yen wis ana kedadean kodhok mulilenge wong lumpuh ngitri jagat jago kluruk ning jero thok. Lan aku sukut ngenteni besok tibane dina Selasa kliwat apa kowe tau ngerti de? Wong lumpuh kok ngupengi jagat jago kluruk kok ning jerondok ki apa kowe wis tau tumon? Inggih. Kula dereng nate ngertos sinuwun banjur apa ana dina kok Selasa kliwat. Sing ana ya kliwat. Walah dalah. Kowe kena nek panglamarku ditampe karo dewa. Inggih kasinggihan pancen dipun duwa. Lajeng kersa paduka kowe wae saiki munggah meneh ning Kayangan yen pancen Betari Surendra ora diulangake wah Kayangan dioprak-aprik inggih ngestoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu munggah dhisik mengko yen kowe kacipan wah aku dhewe
Wah. Ingkang munggah meneh kayangan iki Pati Yudakati. Yo dasar kepara yata. Kowe Bathara Indra keparat karo Dewani Nungkak Krama. Apa bau mapan aku ngertian panglamare ratu Gustiku nggone ngayunake Bathari Surendra ditolak dening dewa. Pancen kepara nyata yen panglamar Prabu Nagaprasna ditampik, banjur saiki karepmu piye? Ora gelem ngulungke Bathari Surendra oprak-aprik kayangan gugu karepe dhewe. Untapke nyamu dadi intipin Raka Jarap. Wah, kelakon ana dewa tak kegulung rimah-rimah. Ah. Oh, weh. Gugu karepe dhewe ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Patih Yudakati deloken seblak sampur ngijil dahana sak lumbung. Kencong pak pong kali cudhi sapa sing gawe angger cara genine Patih Yudakati kae lagi murup-murupe prayoga diunduri dhisik kori sela matangkep ditutup sawetara tak mudhun ning ngarsa padha golek jago.
Ratri tumapak ing wanci bang wetan sumaput ngakoso lintang rina wis kawuryan umiring sang sasa tara Narayana iki inggih kula ingkang sowan Kang Mas Resi Jaladara pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Kang Mas Jaladara ya tak tampa banjur wigati apa dene merpeki marang pun Kakang oning gawa ringin putih ya ing pertapan Ngrewontaka kene Yayi no Dewa yanuntuna wong abrangka sangsayan Dewa gawe obranto berkencang pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe Ger Jaladara kita Narayana aja kaget yen ulun ingkang prapta ya Ger Pukulun pangabekti kula mugi kunjuk Pukulun inggih Pukulun najan kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti Pukulun ya kakrasanan Narayana wis ulun tapa lajeng cumadung dawuh Pukulun Kaneka putra kepareng Ngaracapada menapa badhe mbanjut dhateng ingkang wayah Pukulun aja kaduk ati keceron penampa yektine ulun iki mundi dawuh ati guru ngerti ya Nger kayangan Suralaya saiki lagi keker ora karu-karuan ya merga pangamuke Pratu Buta Prabu Naga Prasna lan Patih Yudakati merga nggone ngayonake Bathari Surendra ditampik lah dheweke ora trima banjur ngamuk ning kayangan dewa-dewa kalah kabeh banjur Adi Guru dawuh yen jeneng kita Kakrasana kalenggan iki kudu tak kanthi munggah ning kayangan merga ya mung kita sing dadi jagoning dewa kok aneh wae piye Narayana lelakonku kok ana-ana wae pun Kakang durung bisa kelakon dhaup karo Yarawati iki malah ana dadak anglayoni jujul anusuli aku kudu dadi jagoning dewa piye Narayana lah menika tumrap kula menika malah kleresan Kang Mas kleresan piye Kang Mas Jaladara sak menika malah kula aturi nyagahi dados jagoning dewa lah terus bebanane temanten piye pun to kula aturi nyagahi nanging kanthi perjanjian waton dewa saged paring pambiyantu bab bebananing penganten. Oh ngono iki. Ya wis tak sagwane. Iki malah dapating klinik. Piye Jaladara? Pukulun. Kula sagahi. Nanging upami kula saged ngisas angkara murkaning Prabu Naga Prasanta lan patihipun kula nyuwun supados dipun bantu bab anggen kula badhe dhaup lan kedah minangkani bebananing penganten putri Pukulun. Nek bab kuwi gampang. Mong golek bebana sinden sing ayu-ayu mengko gampang. Mesti dibantu, Nger. Menika saestu Pukulun. Welo. Ayo tenan to, Nger. Waton jeneng kita bisa ngundurke kramat. Yen ngaten ngestuaken dawuh Pukulun. Wis ayo, Nger. Ulun kanthi munggah ning kayangan. Monggo Pukulun.
Para dewa-dewa wis padha kalah kabeh. Iki sapa wani methukke aku? Kok sandangane kaya Pendhita Nom? Sapa kowe? Ya, aku Pendhita Nom peparapku Wasi Jaladara. Ya iki jagoning dewa yo. Kowe sing dadi kraman, manut tak bondo tanganmu. Wah, iki ya jelek urip kegulung rimah-rimah kowe. Wah. Aduh. Iya. Dewa-dewa wae padha kalah karo aku lah kok iki Pendhita Nom. Tandange kaya banteng ketatun gegirisi. Yo Jaladara kowe aja girang-girang tuwe iso ngalahke aku. Sawangen aku Jaladara. Kala Yudha Koti rumaos kajiwan mulat tandange Sang Wasi Jaladara. Tanggaping gati sigra sedakep saluku juga angem mantram sakti. Kailaning jagat saling sloga jelek dadi wujud gajah sak gumuk gedene. Kalau ana wujude gajah maju ning peperangan yen nitik saka gandane genaiki ambune patih Yudha Koti mau. Dasar para nyata aku gajah kedadian saka Yudha Koti. Wah, pamer iso malik dadi gajah ning aku ra wedi. Ayo gunakno telalemu karo gathemu. Wah, kakean wis cocokat.
Ayo sahabat kowe saiki. Arep kowe gajah rasa kae ning nyatane iso tak tingkes kowe. Aduh, mati aku arep mbok kapake Jaladara betot ilatmu ra iso bangga kowe. Oh. Ah! Mewat kowe. Menungso kaya aku Wasih Jaladara. Kok nganti kalah karo wujude kewan. Wirang bebarang aku. Ayo, Gajah Yudawati. Yen pancen isih duwe kasekten tumplakno. Iso gawe tatune Wasih Jaladara aku meguru karo kowe. Ayo, gage. Yudawati. Ora mengko dhisik Yudawati. Bareng tak betot ilatmu, kowe banjur nglumpuk sajak nyembah karo aku. Mongko kowe sajak karo nangis. Gek ora iso omong, kowe kena ngopo? Aduh, walah dalah mati aku. Oh.